Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Jadi ceritanya ini mau celuk bagus, jangan cuma bakso bopo ya, cara apa? Wah, suruh badok baik ning kene. Ki bro, gawe apa ki, bro? Lah SB ya Allah ini kok ya urip acara apa iki syukurane anu pernikahannya wong loro syukurane yo maklum nek wong edan yo ngene iki yo masa edan Ngece tak nulisan kok tumben wis klimis guys tumben kok klimis lho kowe takon Mbah Jois lho bakso ora takon Mbah Jois lho bakso ora yo tenan ora to romo iki kowe kok ora Mbah weteng Jois gak tepenge tapi gak cepeng yo wis engko ora weteng kowe engko ora weteng kowe mangan bakso ngomong lho kowe beli tuan ono jan apa jogging ora ta jogging ncer lagu apa kok lain dhewe to oh ngopo kok ncer lagu e ora njupuk to Jois lho lagu tak kayak lagu lagu ndang to njupuk bakso kae lho isin bang Mbak sapa jenenge Mbak Ram? ndang to njupukno to wis musuh karo kadine yo ngono kuwi len ndi Mbah Jois bang iki lho ngomong piye Mbah Jois ndang bakso to ndang bakso kuwi lho apa to len nanti komeng Adik kakak idul komen nanti komeng idul idul nanti yo ora ro tuku rokok paling piye to iki Jawa apa ora ndang coba ndang bakso nih King apa to udah ngomong barang nang pondok King nama Mbah ingat lingku Mbah pian iya Mbah beto King len lah kowe karo Mbah Jois isin aja gak nyawa isin ayo nang isin kena jalu lho beto King ndang King Wong ning pondok, Mbak Ram iki tak nyahene. lu pondok tenan Sakmane nunggu. ndi to komeng kalau komeng Barang jene kono, Mas. Ayo jek kalau cinta kok. ndang ci Lah mangko angel kok nggowo mrene. Ben krono dhewe lho Mas mesti. yo kayak plastik enak to Ya wis ana. beto King Mangko entek ini gak wong mati. apa to Terus aku nganggo mangko iki. kira to piye Panang iki. mau dina iki menyapa kegiatanmu iki apa yo kegiatanmu dina iki menyapa pilek lo nek bang kok kegiatan emang apa ya bang gawe apa bang aku gawe wi kolibek gawe kolibek pol oh yo bakso ki tuh kayak soal nang tapi aku nggak mau punya vlog ya bang aman kira orang kena wis Harus kok Isi ya, kok diisi ya? Dek. kowe lho dadi si apa siki teman-teman ayo wabar kartu puas ini ketemu lagi neng nah yo ngene iki lho yo bos ngene iki DGJ yo ngene iki lho bos iki ketemu adikku iki bos iki lho adikku bos ya ketemu WSBN lah hal ketemu iki ketemu lah apa tuh Julitmu bukan tok nongkrong. lah tak sih ngene kok iki bos ketemu adikku saprot bos iki lho iki ada jeneng balap piye balap piye sikil saprol piye Ada ngene, ada ngene. Iki lomba lari, Kok dijak lomba lari no, Pani?
Lomba lari kan saprol. Iya wani to. Lah, ning banyu ya. Iya banyu. Renang tapi. Iya, kok renang lomba lari kok. Kena renang yo kampul-kampul tok. Toh lomba lari wani pora kok lah. Lomba lari. Sepatu tapi aku nek jogging. Aku ya. Nek renang timbel lho. Aku ora nganggo sepatu. Tambangan. Gak saged sepatu kabeh yo. Yo. Malah yo nganggo jogging. Eneng, kene sing gawe sepatu eneng. Eneng, tiga gawe sepatu. Tenan pora kowe iki. Nama, wong Dama eneng. Alah, blidok biking. Sama Oswandi dan Nujone. Yo pakai melu. Melu ya? Melu. Opo lah nu. Sepatu elek tapi jiji renti sepatu. Alah. Elek iki sing penting iki yo sepatu jenenge wong sok. Alah, ngono iki keplok apa, guys? Nyapa muji wi? Ketemu adik kakak perang kakak bro. Kakak Mbak Sam. Kalau golek Mbak Sam kuwi lho. Mbak Sam, iya Mbak Sam. Nek bar mangan gletakno. Kabarnya piye? Nek ora gelem Iki ki rusuh Mbak Sam, kawong iki gombal gosok dikek kono. Kemul, bantal. Alah. Oh, alah. Ya kuwi ya. Rusuh kok kono, Bro. Kok piring, endok kayak kono. Karo tum-tuman bosok. Tenono jerene Mbak Sam. Wongko. Tenono jerene Mbak Sam. Lah. Lah iki lho. Kok ngono mangan kok gak dadi kanu Mbak Sam. Wi mau marah disawi, Mbak, mau. Alah. Ki kamar bosok pi dikek kene ganti kene jene. Oh, alah pro. Pi kok kono bonggo turu tendino. Lah kowe kakakku apa ora to? Alah. Kowe kakak Sampai gratis kurang stadion kan. Senam. gak enek Wah, senam. ana wong kok. Ya bar jogging to. Yo karo dienggo ngelatih tentara. Amuk sesuk pasangno. Pasangno. Apok we rambut. Sing anu iki kok Niki tempenge muji. tempeng yo wis to. Lah. Muji. Aku ora turu kono sing turu iki kok. Aku turu kok mah. Sing regeti wis sapa? Ya sing reget iki to, sing badok iki. Bengi. Oh, karo kue berang. Kowe eneng. Tapi kowe arek nyapuran resi. Gue aneh piye? Nyapa kowe gak Resi. Lah kurang mangan kok. Lah nyapuran ngeling nih. Kudune yang teman yang Alah, iki utak piye kok sok. Lah kudune kakak yang baik yang Yo ora, mengingatkan. Kue kuwi kok sing turu kok kono kue gombal bosok kok kono ki lho. Rabi. Dito lu wis gak enak kok. Alah, kok sok gayamu kok. Iku gombal Adi. Atekmu. Alah. Iki ki angel. Iki ki jan iki duwe nganu malah gak resikan piye karemu. Dia apa? Mesti cuci karek enak blunderno. Ji. Piye? Ayo anu, challenge tutuk-tutukan ji dikongkon aku ke. Sopo? Sapa ngongkon ke Mas? Sopo? Ku sapa nek jenenge Sapa ora? Tenan apa ora kowe iki? Tenan pora ngomongmu. Iya. Lah. Kon tutukan ngene lho aku. Aku nek tutut-tututan karo muji, dhek nek wis loro dhek ya. Oh, wegah, males wis, cedil. Aku yo coba banter-banter lah itu. Dhek gak sportif. Kula ke melu. Yo. Nakalan bro pokok bro Ke muji. melu iki. Nakalan pokok. Wis pokok wis kena angkat dhewe. Alah iki ngomong Alah. apa? Duh apa lho. Akhire wis ngeluno Nek iki. diloro Mbak Joyce ki lho. Ya ben. Suruh bedok menyek-menyek. Alah iki yo ben Mbak. Trayo SB lho, Pak. Ji wis mangan urung. Utung wis wisuda, Bro. Kok iso ki lho? Anake. Anake Mbah Jo iso. Wis wisuda, Bro. Walah. Kuwi sembut takono kowe. Heeh. Basa wis dijawab. Trayo, Ya aku kok krungu. trayo grune warna kiyek ya iki lho. Dewa apa kuwi lho? Anake santai ki lho. Piye to? Ji. Dingklang. Trayo digiji Itu lho. lah dingklang lho. Tapi wawasane karo belis lho. Ijek Jawa belis tibane iki tenan. Dingklang lho. Iki lho, dingklang. Ya, Bang. Kok iso ya? Wawasane karo belis sih, wawasan belis. Dingklang lho, bos dingklang, Bos. Sapo? Bedok ki ora muji yo. Heeh, belis ijek Jawa penggawean. Kok lho Mbak Sam suruh bedok ki muji. Tapi nek buji gak. Heeh, nek belis ijek Jawa penggawean, gelem ngewangi. Mungkin nek muji masalah peruangan. Perubahan apa? Ya sapo. Duitnya lagi pendem ning lemah. Ya Jawa apa ku lho. Ilangi anumu lho. Iya, Hei! ora bedok iki Masa muji. iso ngomong iki piye maksudmu? Iso. Lho, iso krikirken lho. Sopo to wi? Komar, kok iso. Piye to, Meng? Ya Allah, Meng. Allah, Komar kok iso krikirken lho.
Piye to, Mang? Kowe kok bareng-bareng iki piye to? Yo ben nyapa? Lo bareng yo ben. Kok los. Nyapa? Iya, pakai bedakno. Apa bedane? Itu enggak ada masalah nih Mas Uji. Yo. Blok bareng yo ben. Wis lunga urung. Lah iki kok ditumbahne kek kamera anu Mas. Niki pun. Yes bro, terima kasih sudah nonton vlog ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trayo DGJ yo.